Golek no, nek jungkel no. Uripno rene lho. Anake sapa iki? Jungkel no. Apa lho? Wah, paling dolanan bal kae lho paling. Jungkel no. Dolanan bal iki lho. Jiko bal iki paling. Sik. Sik turun, Dok. Sik. Linggol sik. Kamu ya bola. Iya. Ya, jiko bola toh. Anak nyek ya kono. Anaknya ya. Tuh. Pak Suroto. Anak sapa? Bola. Pak Suroto. Bola. Iya. Wah, nyawa. Lah kan ngapa malah dibuat rono.